ratros handulu natian datan handangu nanging wostu makeng kalbu babar pacar pindu sloka pinabang. Sepisan han jawat kang asti
musik. Asik, asik. Mantep marang Gusti, hasilé tapi kerkari, kunciné tetep nganggo ilmu padi. Ya harus lu merendah untuk meroket. Oke. Mas Arya. Dalam. Sikat. Suke titipane Gusti, pangkatmu orang jamin surgamu, dalane manungso kui pancen beda-beda, masih yo urip neng donya disawang sesising mata. Hasil
Jawa Surabaya. Aura Music AM Bos Sinta Arsya. Terima kasih. Tahun-tahunan aku wis ngancani sliramu, wis kadung kenal karo bapak ibu, wis kebacot nyaman ros liramu. Apa kowe ra ngerti? Koyo saiki kutu piye aku bingung ngadopi. Thank you.
nelongso rasane yen tresno ora ana dalane. Senajan akehe pepalang kang ngalangi dalan katresnan, nanging tresnoku mung kanggo sliramu.
nelongso rasane yen tresno ora ana dalane. Senajan akeh pepalang kang ngalangi dalan katresnan, nanging tresnoku mung kanggo sliramu.
aku wis lilo, kudu ikhlas nerimo, tak turuti opo sing kok karepno. Kue tak berjuang nih, tresnaku kok sepele nih. Kue milih mutus dewe dewe. Wes tak kuat nih, senadian abot sanggane, yen to pancen rada wong tua.